Gatotkaca rekating jroning penggalih rasa samar kang tumeka nganti bakal dumadi mendung mentiung angalingi soroting sang Hyang Bagaskara anenggih hadeking kadipaten ing wewengkon negari Pinggondani nenggih kadipaten Glagah Tinunu diningkang hanglenggahi sakmengke inggih Raden Brajadenta kasengkuyung para kadang braja Raden Brajalamatan minangka cagahing beteng kadipaten Glagah Tinunu sinten ta tamu ingkang nembe prapta Patih Negari Ngastina Raden Harya Sangkuni ya Raden Suman mangkono sang adipati sigra paring pangandika yaksa urarupa risadang nalendra yaksa lalaku Hong titih yang kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku padha winantu ing karaharjan swanipun Patih Harya Sengkuning Glagah Tinunu inggih Nger Swan kula manggih Basuki widodanir ing sakara-kara dene swan kula amung badhe nyun miterang menapa leres Gatotkaca bakal kawisuda dados ratu ing Pinggondani kasinggihan dawuh leres dawuh panjenengan Raden Patih lah nggih Nger kira-kira napa patut Pakne cilik kok direh kalih ponakan lajeng pamanggih Patih Sengkuni kados pundi lah nggih mboten pantes to Nger cobi jenengan penggalih sinten sing nyedani Kang Rama Prabu Tremboko
Sinten ingkang merjaya ingkang raka Prabu Harimba? Ingkang nyedani swargi Rama Prabu Tremboko. Boten sanes Prabu Pandhu Dewanata. Sing merjaya swargi Kakang Harimba ora ana liya Kakang Bratasena. Lah inggih, Nger. Kudune jenengan iku bela pati sedane Kang Rama dalah Kang Raka. Aja nganti Pringgondani digawe cak-cakan turune Pandhu Dewanata. Yen perlu dikakalke Gatotkaca nggone dadi ratu, digugat hak Pringgondani saisine kepara disirnake malah langkung sae, Nger. Wah! Trisang kapirangu rinangkul nginampet kampet dosang renaning bawana nuwun sewu Raden Patih estunipun raos sing manah kula boten sarujuk kalian pamanggih paduka. Ateges sowan sampening glagah tinunu mung dapur badhe ngeduku mbok darah Pringgondani. Walah iki rembuke piye? Tembungku ora digagas babar pisan ora ana gunane aku ning kene. Nyun pamit, Ger. Adikku Di Kala Bendana. Padha winantu ing karaharjan sowanmu ya Di. Iya Kang tekaku slamet. Suatu prene aku diutus Mbak Warimbi. Dina iki Kakang Brajadenta katimbalan sowan Pringgondani. Saperlu sinekake kaluhur minangka patih ing Pringgondani. Ngembani anakmu lanang Gatotkaca. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indraksa sara maruta Pawalakana margana Yai Kala Bendana. Aku mara kelingan welingi swargi Kakang Harimba duk rikala semana. Mula sing gati aku sarujuk pun Kakang bakal sowan marang Pringgondani. Lan aku pengin mukti bebarengan karo Gatotkaca ngesuwi Pringgondani. Yen kaya mangkono Kakang, lelakon iki bakal dadi atur ngarsane Mbak Warimbi. Ya Yai aturna marang Mbak Warimbi. Bisi ana laku mengko pun Kakang bakal semusul ing Pringgondani. Nuwun pamit Kakang.
Brajalamatan. Krekna wadya glagah tinunu. Waton lanang nyandak gaman, mbok menawa ana runtiking wong Astina. Srik karo glagah tinunu gedene srik karo wong Pringgandani. Sandika dawuh Kakang. Tapeng wadya, bolo rasep
kaya yasini pi cocobang mawingo-wingo kowe pawangan tulis sandine wong Astina sing pinter ndelik dedemitan. Gedhe ganjaranmu yen bisa nglantarake layang penantang iki nganti tekan Pringgondani. Sampun wasumelang Raden Patih. Punika sampun pendamelan kula. Kula mangertos amprih ganjaring lampah. Mara gage tampanana layang iki aja nganti kadenangan wong glagah tinunu. Sengkuni kok dijarak. Sewu dalan, sewu cara bakal tak lakoni. Aku kalah akal, nanging aja nganti kalah akal. Swatama, Surtayu, sampang ana lakone telik sandi. Waton ana wong glagah tinunu, ana wong Pringgondani dipateni nggir. Sendika dawuh paman. Lindo bumi konjing kumaludo kuntur katuk ora pangling Swatama putra Pedahyangan Sukalima iki lumuh basamu sakejap. Kuwi sapa nitik sandange kaya wong glagah tinunu iki? Aku Pracalamatan Punggawa glagah tinunu. Kowe nggawa prajurit segelar sepapan arep nyang endi duwe perlu apa? Sumingkira aku sak wadya bala arep ngluruk Pringgondani. Bakal ndak dadekake Karang Abang. Perkarane wong Pringgondani dudu perkarane wong Astina. Luwih becik sumingkira bopongen gamanmu gulungan genderamu nantang perkara buta iki. Ora gelem sumingkir kelakon tak rancap gaman. Weh lah talah. Kepengin jajal katiasane wong glagah tinunu. Maju sepira dhuwur cendheke katiasanmu.
Kau tak tahu jalan pasti. Wah. Wah, Ler satpat ingsun tumiling hangulati puspita
Cinta ingkang Nuwun sewu Mbak Yarimbi. Katon polatan Kang Mbok suntrut sarwi mboten jenak. Wonten wigatos menapa kepareng-paring dawuh? Wah, Harimbi kaki kondo. Ana perkara apa? Aja mung meneng wae. Ento iki perkara sing abot ae padha dirembuk. Yai Praja Musti Siadi ra mangerteni watak lakyane kakangmu Praja Denta to. Inggih Kang Mbok. Wonten perkawis menapa? Lan menapa sambung rapatipun kalian Kakang Braja Denta? Dina iki kon dadang aneh-aneh beda karo padatan. Dene kakangmu Braja Denta wis wani lan kumalancang nanggal wewenang Pringgondani. Kepara wani buang layang penantang kondo yen ponanmu Gatotkaca. Ora wenang sinengkake dadi ratu ing Pringgondani piye Kiai. Duh Kakang Mbok. Kula kinten menika serat nyasar. Sanes watak wantunipun Kakang Braja Denta. Kula samar kepara wonten tiang serik ngobak-ngobak banyu bening gugah macan turu. Wah, Gatut, kowe taruna sing bakal senengake Ratu Pringgondani. Kaya ngene iki kalebu lelakon kanggo neter sepira sentusane bebudenmu. Nyun pangapunten Pati Sumlatur para pepunden. Perkawis menika kedah dipun tak inaken dhateng Paman Braja Denta piyambak. Kalilanana kula pun Gatotkaca badhe ngrampungi perkawis punika. Lan menika sampun dados tanggal jawab kula. Iya Nggir. Pretno sing ati-ati aja nganti ana pasulayan ya kula. Sangga pirangu rinangkul kinampet kampet dosang renaning bawana ong kala bendana kepiye pawartane Siadi tautus wani glagah tinunu Yai. Raja salah kuku Kang Mbok. Kakang Braja Denta nyarujuki yen kaki Gatotkaca sinengkake dadi ratu ing Pringgondani. Malah dhewe saguh minangka dadi patih ing Pringgondani ngembani anak Mas Gatotkaca. Rarasing reh sanangkong ing diatan kapadang sing kasangsaya ing turida ong
banjur sapa sing gawe tatane perkara iki? Cetha yen ana wong coba bakal ngeduku mbok darah Pringgondani. Wela. Salang surup ora karo-karuan. Kang Mbok. Nyuwun dipalilah kula kalian Yayi Kala Bendana. Badhe ngluruki anak Mas Gatotkaca. Sampun ngantos wonten daredah gedhenipun pasulayan antawisipun darah Pringgondani. Sang Gatotkaca kinon mapakarka suta tekak pira kresna arsa handir gantara Sang Gatotkaca kebat kok kilat kesit pindha tatit susuping hima himantaka. Pandhawa tata gati wisaya Indraksa Sara Maruta Paman Brajadenta
Menawi paman nyun kalungguhan dampar Pringgondani, monggo kula wulungaken asta kekalih. Kula lila legawa paman Brajadenta nglenggahi dampar Pringgondani. Gatotkaca, kowe kandha apa? Pun paman nyarujuki nggih. Yen to kowe sinengkake ngaluhur madeg ratu ing Pringgondani, aku ngrumangsani yen to Brajadenta ora wenang marang kalungguhan dampar keprabon nggih. Nanging paman, bukti kasunyatanipun Paduka wantun buang layang penantang ing Pringgondani. Paman boten nyarujuki menawi ingkang putra Gatotkaca dados ratu ing Pringgondani. Welah dalah, dudu karepe dhewe. Cetha iki reka dayane wong Astina. Kakang Brajadenta, sabar Kakang, sabar. Kakang Brajadenta, katuran nyirep Bramantya Paduka Kakang. Brajamusti, aku ora nrimake yen to Pringgondani digawe jak-jakan wong Astina. Luwih-luwih tekane kene mung bakal ngeduku mbok darah Pringgondani. Wis cukup Kakang. Aja nganti lena ing kaprayitnan. Wis aku lan kowe nyang koyo ngadeking ratu anakmu Gatotkaca. Ya Kakang, aja nemen lehmu menggalih perkara iki ya Kakang. Sing ngene kuwi wong liya njaba Pringgondani. Ora wenang apa wae sing ana Pringgondani. Kakang Brajadenta, aku lan kowe iki loro sejatine siji. Siji sejatine loro. Mula tak kira iki wis titi wancine aku lan Kakang Brajadenta ngembani anakmu Gatotkaca dadi ratu ing Pringgondani. Yo Yai Brajamusti, aku wis ndodho kaluputan lamun Gatotkaca sing wenang sinengkake maluhur madeg ratu ing Pringgondani. Nggih Gatotkaca, dina iki jagat nyekseni lamun sira taruna sing duweni tekad gedhe kanthi sesanti. Sura Sudira jayaning kanangrat suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti.